Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dateng sederek kula sedaya, kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga sedaya tansah diberkahi lan dirahmati dening Allah. Pun paringana umur panjang ingkang barokah, diparingi kejembaran rezeki ingkang halal barokah, putra wayahe dadi bocah sholih-sholihah, ing pungkasan muga kabeh dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun wonten saat siang menika kula panjenengan sedaya tasih dipun takdiraken Allah saged kempal sareng-sareng wonten ing majelis pengajian niat thalabul ilmi kanthi boten manggihaken alangan. Muga-muga pakempalan wonten ing wekdal siang menika dadosa pakempalan ingkang diridani Gusti Allah. Kumpulan sing diberkahi dening Allah ingkang saged ngasilaken kemanfaatan awit donya ngantos akhirat. Allahumma. Tunggal kula kepingin ngaturaken hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paring dawuh, yatsba'ul mayyita thalathun fayarji'u ithnani wa yabqa wahidu. Yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Sing cara Jawane, sing bakal ngintil karo mayit, wong urip wis mati lah dadi mayit. Lah niku sing arep ngintil mayit nganti tekan kuburan niku tigang perkawis. Sing arek ngetutke niku 3 werna. Napa? Kadhe-kadhe Kanjeng Nabi setunggal. Maluhu, bandane. Bandane niku melu ngetutke. Nomor 2 wa ahluhu, keluargane. Nomor 3 amaluhu, amal perbuatane. Nanging Kanjeng Nabi dawuh, telu-telune iki sing loro mandeg dalan. Yarji'u ithnani. Sing loro bali apa? Bondo karo ahli iki ora bablas. Ingkang bablas ngetutke tekan akhirat niku setunggal napa? Amal. Contone sing gampang mawon. Nek ana wong mati kelak ya diulesi. Bar diulesi tunggangke krendha. Nang krendane lah dislemeki jarit bareng to ya yu. Nggih. Kemuli lurupi payungi. 12 anak putu do mikul. Terus ning sing jenengane bondo karo keluarga iki men tekan ngarep luangan kubur. Nek wis tekan ngarep luangan kubur krendodoke mayit dilebokke luangan, krendane go bali. Pemelu dipendem ora. Keluargane sing do ngiring ya melu. Jur sing ngancani mayit niku sinten? Namung amalipun, amal perbuatane. Perbuatan apik ya ngancani, perbuatan ala ya ngancani.
Niki kula terus kelingan biyen niku nalika nang pondok niku guru kula niku ndongeng. Pas ngaji tareh niku ndongeng. Ki sik ngaji tareh prei ndongeng wae kok nang. Nggih. Jaman biyen kuwe ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Lha iku guru kula. Lah akhire karo Gusti Allah diparingi anak lanang 3. 3 lanang kabeh. Sing barep dijenengi Slamet. Sing nomor 2 jenengi Bejo. Sing nomor 3 jenengi Untung. Slamet, Bejo, Untung. Mandang bocah-bocah ki wis do lair, wis rada-rada gedhe, mangsane arep sekolah karo bapakne dikumpulke. Kene nang, tak takon. Nggih, Pak. Slamet sing barep ya nggih. Cita-citamu besok gedhe dadi apa, Met? Sing anak-anak lanang barep, kula cita-citanipun benjang dadi insinyur, Pak. Haben apa? Nek damel griya kersanipun saged sae. Bapakne krungu anake lanang sing barep kepengin dadi insinyur ku bombong atine. Ya, nek pancen cita-citamu dadi insinyur, sekolah sing mempeng, tak ragati. Ora nerane bapak selak. Sing nomor 2 Bejo. Jo. Teko apa ora ta kuwi? Ditakoni. Kowe besok gedhe cita-citamu dadi apa, Jo? Kula gadah cita-cita dadi dokter, Pak. Wah, jan tegak tenan. Bapakne iki duwe anak cita-cita dadi dokter bungae pol. Ya, nek kowe cita-cita dadi dokter, sekolah sing mempeng tak ragati. So nek dadi dokter nek bapakne lara ora semang gono rumah sakit ya. Wah wis. Bapakne anak loro sing siji kepengin dadi insinyur, siji kepengin dadi dokter bungae pun pol. Sing ragil takoni. Untung. Tong dalem. Kowe cita-citane besok gedhe dadi apa? Untung niku aneh dhewe. Kula ngoten mboten ajeng dadi napa-napa mung kepengin dadi kiai, Pak. Bapakne niki duwe anak kepengin dadi kiai gelo. Lah semar kuwi kiai ngono. Anjur nek kiai ki oleh apa? Anggih mboten angsal napa-napa. Wis ngene. Kowe nek cita-citamu dadi kiai, sakarepmu arep kepriye carane ning bapak arep ora ngragati. Nek wong tuwa ngoten niku jenenge adil ora ya, Kang ya. Sing loro diragati sak kuat-kuate ning sing dadi kiai ora diragati. Tapi pancen sing anak nomor 3 ki cita-citane pancen kedangaten. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kula mboten diragati, mboten napa-napa, dipun dongakaken mawon napa. Oh ya, nek dongake tak dongake ning ora ngragati. Estu. Suwening laku sing kepengin dadi insinyur wis dadi insinyur, sing kepengin dadi dokter wis dadi dokter. Akhire anak sing loro kuwi wis iso nyambut gawe kabeh, wis do dadi wong iso golek duit. Bapakne di wektu anak sing loro ki rembugan. Yang cara kene yang sing siji nang Bandung, siji nang Jakarta. Rembugan. Dia betul Bali pura Mas, saya Bali yang karo nilai bapak ya. Nggih, tenan. Bali tekan omah terus bapakne dimaturi, "Pak, niki kula kalian adik kula Bejo wangsul lajeng matur kalih bapak. Gandeng kula kalian kamas kula kalih adik kula Bejo sak menika sampun dados tiyang. Kamas kula adik kula sampun dados dokter. Kula mboten dadi insinyur lan wis iso nyambut gawe iso golek dhuwit. Sakniki kula kepengin males kalian bapak.
Bapak badhe ngersakaken tindak pundi, Pak? Monggo kantun ngendika mangke kula dherekaken. Lalu nang ndi ya bapakne iki? Nggih monggo sakersane Bapak. Teng pundi mawon pun. Aku ke kok krungu nene Jakarta ki ana Taman Mini Indonesia Indah. Wonten, Pak. Mbok njajal bapakne iki diterke rono. Oh nggih, nggih, nggih. Badhe numpak sepur, napa bis, napa pesawat. Wah, jan anake ya wis teko nggo montor dhewe wae. Oh nggih, tenan terke. Tekan Jakarta mubeng-mubeng nang Taman Mini Indonesia Indah. Wis tau rono, Kang? Wah, ndelok werna-werna. Nang kono ya apa-apa ana. Mandang wis rampung, tepung, bali. Tekan ngomah bengi diomong-omong. Terus pundi, Pak? Wah, aku wis marem banget. Duwe anak kok ngertine karo wong tuwa. Iki wong tuane iki diplancongke nang Taman Mini iki wis bungae pol. Angene Bapak sampun marem, kula matur malih Pak, ngenjang badhe ngersakaken tindak pundi, pupung kula tasih prei. Nanti ya nang manggaken. Nganu wae ya nang Tawang Mangu. Tawang Mangu niku pundi to Pak? Jogja kuwi nggon sing ana banyu anjlok kuwi. Oh nggih. Terke nang Tawang Mangu, ndelok banyu anjlok wis tau rono, Kang? Oh ya syukur. Mandang wis rampung, mulai. Tekan mau bengi ameng-ameng meneh. Benjang ngersakaken tindak pundi, Pak? Nanti yo nang wis nganu wae sesuk sing cedhak wae teng pundi nang Gembira Loka. Ndelok kethek. Wes terke nang Gembira Loka. Mantus mubeng-mubeng nang Gembira Loka, bali kesel. Terus bapakne kandha nang dalem, aku saiki lek mlancong wis tutuk ming garek kurang siji aku. Napa, Pak? Aku kok kepengin dolan nang Kraton Solo. Kepengin arek ndelok kereta kencanane Ratu Solo, kepengin arek ndelok pakaian agemane Ratu Solo. Oh nggih Pak, monggo mangke ngenjang tak derekaken, Pak. Terus tenan karo anak loro terkait. Mandang tekan Solo, wis weruh nggon kraton, wis weruh klambine kratu, wis weruh kereta kencanane, wis yo nang Bali aku wis marem saiki. Ban tekan ngomah omong-omong nang dalem, Pak. Aku ke mandang weruh klambine ratu, weruh kereta kencanane ratu, aku kok kepengin to duwe klambi sing kaya klambine ratu. Kira-kira kowe iso gaweke apa ora? Lan kepengin nunggang kereta sing kaya kereta kencanane ratu. Nggih, Bapak ampun kuatos. Mangke kula ikhtiarke, Pak. Tenan anake lanang umpamane sugih dhuwit. Wah, akhirnya diandake kereta kencana kuwi ya ora murah wong ana plepete emas barang. Mandang wis dadi klambine barang dadekke padha karo ratu, tukoke jarane sing pancal. Mandang wis dadi pun nggo Pak sakniki niki sampun dados. Monggo nek ajeng tindak teng Kraton Solo disamekaken kalian kereta kencanane ratu. Monggo kula dherekaken. Keretane tunggangi wong telu. Bapakne karo anak loro. Mandan tekan ngarep lawang kraton karo tentara kraton ki dihormati darane kuwi ratune. Dihormati. Mandang tileki mlebu kok jebule ratu nang dalem. Kereta kaya nang dalem iki berarti iki ratu palsu iki. Wah, akhire ratune niki apa tentarane niki wau nyekel karo tiang sepuh niku dicekel, ditahan, terus tretane dirampas. Lebar ngono terus diadepke ratu. Monggo ratu menika rakyat ingkang kurang ajar.
ngembo-embo panjenenganipun Sang Ratu awet agemanipun ngantos dumugi titianipun. Kreta kencanane sama kalian kagunganipun Kang Ratu. Pakaianipun inggih sama kalian agemanipun Sang Ratu. Bar ngono terus karo ratune disidang diputus. Gandeng kowe rakyat wani-wani ngembari karo ratu, kowe saiki tak hukum pati. Dipateni. Wah, susah tenan niku. Nangis-nangis matur, ratu nyuwun pangapunten kepareng matur. Apa? Menawi kula ampun dipun hukum pati kados pundi? Kowe ora gelem tak hukum pati, inggih yang nganyang menawi pareng ampun dipun hukum pati. Ya wis saiki. Nek kowe pancen ora gelem tak hukum pati, kowe tak golek tak anu apa wehi syarat. Dos pundi? Anggere kowe bisa goleke conto patang werna digawa rene. Kuwi engko anggere bisa teko, bisa cocok, kowe tak bebaske ora tak hukum. Menapa Sang Ratu contoh patang perkara pisan. Aku golekno contoh wong sing rekoso donyane ning kepenak akhirate. Siji. Nomor loro, golekno wong sing kepenak donyane, seneng donyane ning rekoso lan cilaka akhirate. Sing nomor telu, golekno wong sing kepenak donyane, kepenak akhirate. Nomor papat, golekno wong sing rekoso donya, rekoso akhirat. Wah, lek gawe contoh ya pinter satune. Wah, tiang niku mumet. Wis kono kowe tak kei inah kowe bali. Tak wehi wektu 2 dina. Sesuk 2 dina kowe ngadep rene contoh patang perkara kudu digawa. Bali tekan omah rundingan karo anake loro. Sing nang pondok urung dirembuk iki. Wong ora sangoni kok. Kepriye nang ki bapak kon goleke contoh. Siji wong sing kepenak apa rekoso donya kepenak akhirat, loro sing kepenak donya rekoso akhirat, telu sing rekoso donya rekoso akhirat, papat sing kepenak donya kepenak akhirat. Kuwi diwehi wektu 2 dina kon golek contone kowe iso apa ora nang. Nggih cobi mangke tak buka teng buku les kula sekolah. Ha digoleki nang buku les sekolah ora ono. Akhirnya anak loro angkat tangan, Pak, kula kepeksa mboten saged madosaken contoh menika. Niki menggah kula ingkang saged adi kula. Sapa? Untung. Iki kang saged madosaken contoh niki Untung. Nek kula kalian Kamasuk mboten saged. Ngono inggih. Ya wis kono adimu paranono. Lah. Wong tuwa arek keweleh. Akhirnya kakangne loro marani adine nang Garjo. Apa modal nang Garjo? Tong, apa Mas? Aku dikongkon bapak, sampean saiki kon bali, mergo bapak kudu arek omong karo sampean, mergo bapak iki kena masalah sing abot banget. Aku karo Kamasku Slamet ora iso. Mula sing iso iki kowe. Yo saiki kowe bali. Ya, pancen bapak nimbali aku ya tak bali senajan aku ora ragati wong jeneng karo wong tuwa kuwi wajib manut, anakku wajib tab. Ha iku nek santri ora ragati mesti karo wong tuane manut, bali. Wonten dawuh, Pak, kowe tak kon bali nang. Kados pundi? Iki ngene nang. Aku iki lak kena perkara karo ratu. Mergo aku lek ngembari karo agemane ratu, ngembari karo titiane ratu. Sehingga aku saiki kabeh klambine, kabeh kreta kencanane sak jarane ditahan karo ratu lan aku arep dihukum pati, aku ngenyang bisane ora dihukum pati, ke ratu ngenehi syarat. Aku kon golek contoh patang perkara. Iki kakangmu tak jambati ora iso. Kowe sing tak sambati. Napa Pak contoh patang perkara?
Aku iki kon golek contoh siji, wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Loro, wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Telu, sing rekoso donya rekoso akhirat. Papat, sing kepenak donya kepenak akhirat. Iki diwehi wektu 2 dina. Anake deleg-deleg niku sing santri pondok. Nggih cobi Pak, kula tak istikharah riyin, tak nyuwun preso kalih Allah. Wong jenenge santri ora susu. Oh iya. Dalu istikharah. Enjang-enjang tersan. Kapan anggenipun badhe pun timbali dateng ratu? Sok Senin. Nggih. Kita siap Pak, monggo kula dherekaken. Kula dherekaken ngantos dumugi ngajenganipun sang ratu. Mangke menawi ratu ndangu kok sekinten Bapak mboten saged jawab, kok kula kepareng makili jawab pikanipun ratu. Mangke kula ingkang jawab Pak. Santri pondok. Oh iya. Kan dina Senin nyewa andong. Apa wis ora ndek kereta? Andong siji tunggangi wong 4, bapakne karo anake 3. Wis jo mangkat. Ketak-ketak. Cara nang kene tekan nggon Buk Nawa kae. Weruh ana wong mancing nang pinggir buk kuwi. Katokan cekak mlejet ngopancing nang pinggir buk kuwi ditamatke karo bocah anak lanang sing nang pondok iki. Iki lesane iki ora leren le zikir. Wujude mancing ning cangkem iki zikir terus. Mandek-mandek sik apa wong mancing kae gawa. Warsuwan ratu kok gawa mancing. Iki urusanku Kang, pokoke gawa. Bapak isane slamet iki gawa wong mancing iki. Oh iya, tercedhaki. Pak, dalem panjenengan niku le nyambut gawe mancing niku sedinten cok angsal pinten. Lah mboten mesti Mas, wong kula niku tiyang mboten gadah, ora dadah, ora sangkrah, ora anak, ora bojo, ora gubuk, ora omah. Nggih kaya ngeten iki kadang-kadang nggih pikantuk, kadang-kadang mboten. Nuwun sewu Pak. Sakniki sampean melu kula kendel lek mancing tak upahi 10.000 Pak. Teng pundi? Njuh melu aku tak tunggangke andong tak jak sowan ratu. Oh nggih nderek melu wis. Mlaku caklak tekan nggon Abang Ijo Kodim. Kae weruh ana wong wedok nggo bebe sak dhuwur dengkul. Ora nggo kudung. Klambine niku ketok keleke. Kalau menjep anake lanang ki, Kang mandeg Kang, apa cewek kae gawa. Kok gawa cewek bareng? Wis pokoke gawa. Kae engko arek nyelametke bapak iki kae. Apa iya terus diundang karo anu, Mbak, come here. Jo sampean melu aku tak wehi dhuwit, nyoh. 20.000. Ora mung 10.000, 20.000 wong ku pancen regane larang. Njuh melu aku. Teng pundi? Sowan ratu. Oh nggih. 12. Tekan Kidul Mertoyudan kae lak ana kretek to kae Kang. Ha ngono kuwi nang isor kretek ana kere gek mbakari kadal. Mandek Kang, apa kere iki gawa. Lah kok nggo kere barang ngampun-ampuni wis ora peduli pokoke gawa iki engko dadi lantaran nylameti bapak iki. Oh ya. Yo Kang kowe melu aku nyoh tak upahi 10.000 Kang. Teng pundi Mas? Nenggone Ratu Solo. Oh nggih. Wong kere ajak nang kraton ayo seneng banget monggo dupahi. Wis 12. Tekan kraton mlebu mandang sekan lawang kraton anake lanang sing loro sing barep slamet karo bejo kondo Pak kula le ndereke bapak namung wantun dugi ngriki Pak. Nek mlebet ngajengan ratu kula mboten wantun. Nyemanggaaken kula mboten badhe nderekaken ngantos dumugi ngajengan sang ratu. Kula namung dumugi mriki. Bapakne ya delek-delek, wah. Tak ragati kok mung tekan kene lek ngeterke. Malah anake sing ragil. Bapak mboten usah kuwatir.
Kula ingkang nderekaken bapak ngantos ngadhep sang ratu. Mangke ingkang dampingi bapak pendangonanipun ratu kula. Naipun parengaken mangke ingkang jawab kula, Pak. Monggo, Pak. Terus mlebu. Sing loro mandheg nang lawang. 12 tekan jero takoni, "Priye, Kang? Wis nggawa contohmu." Nyuwun sewu Sang Ratu. Kepareng kula matur menawi pendangonanipun Sang Ratu meningkang atur jawaban anak kula ragil menika kepareng menapa mboten. Sapa? Untung naminipun. Sekolah nanti mboten sekocal. Anang ndi mondok. Menika ingkang badhe atur jawaban makili kula kepareng. Ya kena, ya. Nang dalem kowe anake bapak iki? Nggih. Sing ragil nggih. Sekolah mboten. Nang ndi? Mondok. Ha iki bapakmu kena perkara. Tak hukum pati ning bapakmu ngenyang. Bisane ora dihukum pati golek kowe kesempatan nggawa syarat apa? Tak kon golek syarat patang werna. Contoh patang perkara. Iki saiki wis mok gawa apa hurung? Menapa Sang Ratu patang perkara? Siji bapakmu takon nggawa contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Wis ana, insyaallah sampun kula bekta. Sekedap kula pendhetih wong mancing iki mau. Kang, yo ngadep mlebu timbali Sang Ratu. Wah, mboten wonten. Ora apa-apa mung timbali kok. Engko aku sing nanggung jawab. Oh nggih. Menika Sang Ratu. Contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat. Wis sapa? Niki tiyang melarat, mboten dadah, mboten sangkrah, mboten anak, mboten bojo. Penggaweanipun namung mancing. Namung senajan tiyang melarat, ibadahipun, dzikiripun mboten nate pedhot. Donyane rekoso ning akhirate bakal manggon nang swarga. Menika contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Tak tampa nang lehmu gawe contoh. Sing nomor loro nang inggih bapakmu takon goleke contoh wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Inggih insyaallah sampun kula bekta. Sekedap kula aturane mlebet, Mbak, dalem timbali Sang Ratu. Mboten ora apa-apa. Menika Sang Ratu. Sapa kuwi? Menika cewek jalanan. Nyambute gawe sekeca, tunggangane motor, turune nang kasur. Bayarane larang. Ya, donyane kepenak. Wong lek nyambut gawe iki mung sedhela bayarane akeh. Jomomo. Aneh niki besok nang akhirat begitu mlebu kubur disate karo malaikat. Wong niki bakul dompet. Ratune mantuk-mantuk. Kok pinter ya nang santri pondok. Sing nomor 3 nang. Bapakmu takon golek contoh wong sing rekoso donya rekoso akhirat. Inggih insyaallah sampun bekta. Wong kere mau semakan kadal. Menika ingkang rekoso donya rekoso. Kuwi sapa? Menika kere mboten gadah griya manggone nang ngisor jembatan. Ora tahu salat, ora tahu ngaji selasan. Pakanane kadal barang haram. Niki sedonyane wae kere nang akhirate mlebu neraka wong ora ngibadah. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Garek kurang siji nang. Kapan siji kok bener kowe lek gawe contoh bapakmu tak bebaske. Ora sida tak hukum. Menapa Sang Ratu? Golekno contoh wong sing kepenak donya, kepenak akhirat. Iki ketoke ngentol. Wah, nyuwun sewu Sang Ratu menika radi angel. Kula nyuwun inah menawi kepareng kula tak nderek salat hajat riyin wonten papan. Ya nek arep salat kae kono kae kulae. Kowe engko mampan kamar kono kae ya. Nggih. Salat hajat dong rakaat metu saka salat. Priye? Insyaallah sampun kepanggih. Endi tiyang ingkang sekeca donya sekeca akhirat inggih panjenengan Sang Ratu.
awet panjenengan nang donya dadi ratu sugih bondo gong binathara tumindake jujur lan adil ditresnani karo rakyat ngibadahi mempeng nang donya kajen nang akhirat papake nang swarga panjenengan ingkang kepenak donya kepenak ratune mantuk ya bapakmu tak bebaske nang Pak Nun oleh utawa ora oleh anakmu ragil arek tak pek mantu. Wah, masyaallah, santri pondok dhewe mantu ratu dah. Lah niki contone. Mulane kula panjenengan sedaya alah ya teko alon-alon ditrateni. Niku jebulane bareng tak teliti-teliti dongengan niku realisasi saka hadis ingkang kula aturaken wau. Yatba'ul mayyita salasun fayarju isnani wa yabqa wa itu. Jadi anak sing barep selamat karo anak sing nomor loro kuwi contone anak karo bondo. Anak ki ya lek ngragati kula sampean ya meneng ta. Ane nyatane nek kula sampean mati ya mengeterke tekan ruangan, ora melu mendem. Nggih ngoten. Bondo ki lek golek jan rekoso tenan kok Kang, nganti dewangi ra luhuran kok. Iya apa ora? Alah ngono. Nek kula sampean mati ora bakal digawa. Ngandel ora. Kalunge wis sampean ki lek golek lah yo angel to. So nek mati tinggal apa gawa? Iki contone anak sing nomor loro. Lah sing ora diragati kuwi anak sing nomor 3 kuwi contone ya ngamal soleh. Sing jenenge ngaji Selasan iki ora barang sing enteng lho Kang. Ora oleh pitulunge Allah, ora kelakon kok sampean tekan kene. Leres napa mboten? Wong ana kok sing kepengin ngaji Selasan ming sepisan tok kapok. Wah, ngaji ora oleh apa-apa meni ngono kuwi. Dadi jenengane pancen golek akhirat niku masyaallah angel. Niku kula panjenengan niku sing anak sing nomor 3 kuwi do ora gelem ngragati. Rupane kaya dene amal bagus ki salat tahajud ki ketoke ya sepele ning ya jan angel nomor rekoso. Ya angel ya rekoso. Salat duka ngajengake salat duka ki ora barang sing gampang nggih napa mboten? Ha mila saking menika muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji menika Gusti Allah paring pituduh lan pitulungan. Sehingga kita sedaya le ngaji diparingi iso istiqomah. Mengko tekan pungkasane dikersake Allah pungkasan husnul khotimah. Allahumma bisa selamat dunia selamat akhirat. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.